sampe nak tangi suwe. Neng mak trut tok yuk wis. Lagi sih pengen ngene kok langsung mantek lho. Ayo ora apa-apa. Woi, orang yang gue ngono lho, mau lagi ngene tok lho. Bagong ki. Wis pokoke ngono kuwi penak kok ora apa-apa. Ya wis, yo kan wudu apa piye? Mbak iya. Ora kok seragam maksudnya. Asik lho. Mbok ora ming yo iso kebaya tok. Ya sa baju renang. Engko jenengan iki mbok dibuka HP-ne mlane. Ora nggo buka liyane wae. Waduh. Artone ndak. Senengane mbukai film apa kuwi? HP ku kuwi nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya mbok nam. Dadi nek meng ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Waduh mati malah. Apik iki mau Mbak Ayu Purwalestari sinom parijata. Iya. Gareng ngene ora sinom, loro kutut manggung, telu gatik klinding, papat jineman ora kambang. Apa jenenge iki? Apa Kertanyana? Kertanyana ngopo kowe ora wangun kowe iki ora wangun nembang kowe ngono iki ora wangun. Wis tuwa, wis ya arep ana sing luwih tuwa sing isih seneng tetembangan model-model anyar iki awake dhewe wis kudu wilahi menet. Menet apane? Menep atine, pikirane men aja nganti gerangsang. Ayo. Ayo saiki genti, Truk. Truk. Sing muni truk aja kowe, aku wae. Iya. Arang ya kesusu perpindahane kesusu kok ya rek. Heeh. Ayo sapa sing arep didhawuhi supaya nyekar? Heeh. Sing gurung tampil sapa, Gong? Mbak Ika. Oh iya, Mbak Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Kepara lenggah apa jumeneng? Weh. Ika kudu junemeng. Jumeneng kok junemeng ora? Jumeneng. Heeh. Ana dene le dandan mero-mero. Le jarikan sing set le nganggo apa jenenge iki kebaya diwangun-wangun kok ming tenguk. Iya. Ayo ik. Gu semangat e. Ah iya. Wong gu semangat. Maksudnya nek tetembangane iki rada keras iki rada semangat. Ah iya. Ya iki Arto dawi nembang apa? Aku kok kepengen nembang sing cara kuno ya. Iya, sing cara kuno kanca-kanca kira-kira siap ora? Wah, kanca-kanca iki siap. Pokoke ijak nembang cara apa ini kanca-kanca siap. Heeh. Nembang cara kuno sing sing kepiye kira-kira? Ayo, mengenang gandeng iki wis suwe ora dikenang. Heeh. Awak dhewe aja lali labuh labete sing pertama kali nyipta campur sari. Mm-mm. Mas Mantos Wargi. Ya. Ayo terus nembang cara tembangi Mas Mantos. Ayo, ayo. Oke, ra masalah. Awak dhewe ya ora ketang sine kecipratan rezekine panjenengane gawe lagu awak dhewe ya iso mangan mergo saka lagune panjenengane. Ya. Mula kudu eling. Heeh. Dasare pemusike isih ana sing melu awake dhewe Pak Geter Pramuji Widodo kuwi pengaran semen lagune Mas Mantos. Ya. Biyen yo gender yo pinter banget main keyboard yo pinter banget ngedol keyboard yo pintere raja macam. Ayo. Ayo iki kowe galingan lagu apa iki kira-kira? Kowe yo penyanyi campur sari kudune apa lagune Mas Mantos iki kudune apa? Napa nggih? Sing duet napa dhewe? Sing dhewe sik. Aku mau nek duet aku ora iso nembang. Heeh. Sing dhewe sik apa kira-kira? Ciptaane Pak Mantos. Iya. Dalam rangka mengenang panjenengane kok mesake. Heeh. Apa, Pak? Bengawan sore. Bengawan sore saasate. Ha iya. Apa, Pak? Bingung, Pak. Abi Dik, sida apa ora Dik? Kae ape? Kae duit lho, Gong. Kira-kira iso ora? Aku ora ndek catetane, nek ndek catetane aku iso. Browsing. Emak apa? Browsing. Sapa sing kebelet? Tah nek bosok kupinge browsing.
browsing ki maksudnya golek ning HP. Takon Mbah Google. Loh. Iya, pejet HP ini titit-titit langsung metu syair. Kuwi mau. Sida apa ora? Apa judule? Sida apa ora? Ah, sida. Kapan? Mana takut? Yo. Dibedhe dik. Sida apa ora, dik? Jopijer semoyo, dik. Aku mengku la jamune monggo monggo mas udu ning udu kuwi di browsing ke ora kuwi aku Salisa Pak Seno wis ana ah kene coba aku ndak ra apal engko duet karo aku gak waduh kok pindah sa wis mula aja dipecet ora. Ah tanganku sok nritik. Ya. Ning nang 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 ni na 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 ni ni ning na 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 ni tak tandung dan dedang dedang. Ora ora. Ya, mangga di lagoke ndak ilang kok. Ya, mangga. Sabar kodong korote, sabar sawetorote, koe cah mane, kong kesusu akeh sing mesti kleru, sare di sini aku ra bakal melu. Neko-neko Nampak nampak Orang tak beri Jojo malang Dijamin Kemuda tosi Kamu nanti mas Kamu nanti sarang Bos kadong gelem dek Orang usah bingung-bingung Banyak pasar mas Kok orang tak beri Dirasa sabar kodong kongkorote sabar sawetorote kowe jamane wong kesusu akeh sing mesti kleru sare disik aku ra bakal mlayu Malang dijamin empuk tato
dirasa pang kepengen aku ketemu. Jadi aja cuman terus tergantung karo gubuk asmara. Iya. Sida apa ora ya temen jo tenan. Dedek, sida apa ora dek. Jabijar semaya kowe cahayu. Nani. Wis kok gak bali. Pun. Wis kok. Iya. Wis sida kok. Wis sida. Ya, jan mampir tenan yo. Ah iya, wah temen jo tenan. Heeh. Ayo kala-kala kuwi membangkitkan ciptaan-ciptaan para maestro sing wis kundur meneng kasidan jati. Ya pancen bener. Saiki wis arang-arang do dirunekke. Ya mula kowe karo aku ya aja keset. Didudah meneh. Ya pancen ya werna-werna. Wah, ayo pirang-pirang puluh cacahe karyane panjenengane. Ya. Kaya karyane iki Narto Sabdo Swargi Pujangga kuwi wis nguripi wong pira wae. Ha iya, nguripi penyanyi pira wae. Anggrimu nembang kelinci ucul kuwi karyane iki Narto Sabdo. Iya, perahu layar karyane panjenengane. Iya. Oh kuwi nganu lho, Truk, apa jenenge? Penting lho. Iya. Ayo, Gong. Yo. Lanjut ya. Iya. Saiki ngaturake matur suwun. Ayo genti kowe, Tin. Delok kaya ngapa goyangmu iso kaya Mbak Lian ora? Iya. Mbak Lian ki manut karo nganu kok kendangan. Kendangane alun ya, golangane ya alun. Bareng banter ya banter. Aku paling seneng kok pro cangkeme anting ya. Ha iya. Wo. Ayo kaya ngaku watuk barang mau. Nganggo. Ayo ning semangatnya perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten apa? Paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca kuwi wong ndi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Piro? Piro Mas? 1 juta. Ora liwat rekeningku. Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mlane. Ora nggo buka liyane wae. Waduh. Parto nyonjak. Senengane mbukai film apa kuwi? HP-ku kuwi nek ora dawane ora iso njeblak. Lah ya HP larang ora koyo nggo nam. Dadi nek meng ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Waduh mati malah ya. Ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Ngono aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine sing 30 juta. Ayo. Maaf, ayo. Jenengan pinten to HP-ne? Loro. Aku elak teman. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus kuwi mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudte piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok sega? Tinggo wiyaga tak keke kas wiyaga. Kok mumbluk oke banget e. Ayo ben oke okay. Wong sinden nek entuk saweran yo sak yuta rong yuta yo. Dos anteng wae malah mbire do mingkem wae kok. Lah nek iki mau aku weruh soale. Ayo ora apa-apa weruh. Dinggo genti kas wiyaga. Oh, nek sinden ora tau dikeki saka jenengan. Tau wae. Mambengnya aku tekor 3 juta lho. Eh, kok tekor lho? Gara-gara cangkemmu. Kok aku tau? Iya, kok ya.
Kowe dadak ngelingke sing werna-werna. Wis do lali barang iso do. Dielinge oh ya heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. Satu am keke mbak Lia nek. Eh, ngisore di ana. Ya, wah, mah diketak-ketak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang tatim. Kan anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca nang Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Apa kesupen kalian serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mangkasno tembangin derek. Oh ya, mau wis diaturake ta? Ana ing ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawe gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk piro ki Mbak Lian? Mbak sampean entuk dhek lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Slendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamida. Kamsia Hamida. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamida. Yo. Kamsia Hamida. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan mung liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, disrasar mung liwat jenengan, jenengan menggeri ngulungke kok menit to, Mbok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rung tak kake iki sing sak yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ra isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora ditene jenengan dhewe to. Sak yuta sing nggo liwat, sing sak yuta ditku. Masak ta? Heeh, jelas. Ora yo. Eh, aku ki nek godhe tak etung. Ya ora apa-apa, nggo tuku seragam. Hah? Nggo tuku seragam. Ora usah diseragami. Ya kan wudho apa piye? Mbak iya. Kok ora kon seragam maksudnya? Wah, asik lho tenan. Mbok ora mung yoso kebaya tok. Yoso baju renang. Begini. Teneng kono piye wiyagane? Lah bene tatine ora. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah aku weruh lho. Ora urung sesuk ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Nggo maem po? Ha iya. Ketoke ora mandek e. Heh? Ketoke ora mandek. Mandek kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere nglilir saka besi tak sawang memburi ki. Anggere ra ini do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandek rumah makan. Ku anggere gugahno. Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae. Tangi kabeh. Karena biasanya ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesek ra krungu. Heeh. Ora. Yo, diaturke slendang sutra kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa blawane apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaharamu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Yo. Ayo yo. Rina sayang alilo dari yakin ku teguh. Piye? Kowe iki nek karo aku sentimen ta karo Mbak Lian mau ora lho? Karo Mbak Lian mau ora lho? Ora kosek, aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki karo nek karo aku sentimen kok cenen. Lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ora. Ora. Lah? Wis tak diteruske ra usah trewet ngono apa. Lah jenengan ya aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku iki nak. Meneng wae mingkem. Ya bodoh. Bagong ini nganti neng YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klothak ae sirah. Aku kucinge Tatin tikuse. Jenengan apa ne? Ning menang tikus terus. Aku tikuse aku. Iya. Wah, wayang. Kang hanga
kowe digeguyu tukange jaipong kae. Ngopo? Ambo guyu kemakalan kae. Ngopo e? Hei. Ngopo? Ngopo? Ngopo guyu? Ya sak senengku. Oh, areng ngono kowe. Lah apa guyu kowe? Saya sedalange guyu aku lho. Tapi guyu sapa? Kowe pas muni. Rada kadek metu. Oh iya. Nek denko iki tenan. Awas ora tak jajake kowe, ko denko. Jajan dhewe kok ora usah aja kregantur wong wedok. Nah, dalang. Oh, kok. Dalangnya pelit kok. Ngopo? Ora iso. Wah, ngono nek karo Yaga Loma. Yaga Loma. Ya rasane ndang sinden wae. Ah iya. Iya. Oh, wis kok. Jajan nek wong lanang ora nang wedok piye? Ah biasa. Ah biasa apa? Ah santai saja, wong iso mbayang ketok wae iso. Berarti terima mbayangke. Terima. Contohnya kayak sing bonang kayak kalau. Ngapa? Ngapa ya bayangnya apa emangnya? Seneng. Seneng aneh rame ini ki. Ngapa nek ngono ki? Sing tak bayangke sapa e? Iya. Sebab dewe-dewe. Orang ganggu toh. Amin kan selamat ya kok. Aku ini nganggu bawang ya, aku mikir loh. Kok nek aku keliru toh seneng nih. Iya, ganjeng ratu ini. Kamu atiku tan ku wawo. Iya, anak esok apa? Pamikir, Pak, ini jenenge anak jenengan kok? Rambok openi. Rasul Sembrono. Ingin tanya ni, Pak, sing kagungan. Lagi. Oh, cuma nang tak kagungan. Kau betul? Iki kan jenengan naik duit ngono lo paling. Oh, rawo yo, mak. Nara yang gumon ni dalang kok kau yang ngono. Hatiku tan ku wawa pamikirku tan jemutu manem. Pamikirmu tan jemotos kupinge tan jemut manem tan jemut. Oh jadi pedot kalimat Jawa iki kange. Pamikirku tan jemutu manem ngono tan jemutu. Alah gaya aneh. Apa ana sih? Nang omah turu walang sangit kok. Apa ta iki? Nang kene kencane. Dugang sisan. Lah aku ora sing aja lho, aku muni apa? Ha iya. Aku ora ora krasa nek muni. Mula sak dielekke ayo. Awang neng omah neng turun neng ngarepan campur kepek campur walang sangit kok. Orang ya gimana? Kaya nenek neng kene pentas kecekencoan walang ke. Ras ngajo neng imo ras ngajo tenan ya. Biar leh medot kan biye. Kasurewe seko sepet. Kok kayak kutis. Pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresno mung sirawang marah. Mau tibake apa? Selendang sutra kuwi. Anak iki aku rapal lho. Nah, rapal kok njaluk 250. Njaluk sapa? Aku rumbok kei lho.
njaluk ke sing diliwatke transfer. Ya aku njaluk ya Mas, go. Slendang sutra kuning. Ah kene ra apal kene bali ra Mas. Slendang sutra kuning. Nah, ngono kuwi. Lalale lalala. Slendang sutra kuning cara Banyumas cara. Tapi ya. Wah, ya ora. Piye jajali? Slendang sutra kuning. Ya ya ya. Kok kirone ya ya ya. Maka slendang sutra
lanang iki suwe. Ping mak trut tok yo wis. Lagi sih pengen ngene kok langsung mandek lho. Ya ora apa-apa, ora apa-apa, langsung dikono kowe wae men. Malah men gak rampung. Dadi sik dundung tantung-tung tantung. Sik. Woi, ngono. Ora nganggo ngono lho, malah di ngene tok lho. Bagong ki wis pokoke ngono kowe penak kok ora apa-apa. Ya wis. Dundung tantung, ha kendange kendang. Reok to dundung tantung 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 to munggah. Terus langsung muka karo muni. Ngono. Ora sik ngendang langsung, aduh, ngono. Ngopo kuwi ya ora apa-apa. Karena wis trima ta? Wis trima. Ya wis. Kabeh. Apa ayu iki malah saru lho. Ya wis ben. Petro, piye Mas Garing? Bang, piye Mas Petro? Ya sowan bapak kae malah gereng-gereng kae. Diyasin kae apa? Kuwi cangkem ora. Ayo kae disowani kowe iki ya gojek malah ora mikir bapak lek gerah kok ya. Gajah-gajah ket yo. Jaa.